Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula Begawan Godho Githik. Godho Githik. Nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ra dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Godho Githik Wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketinggal pasuryanipun Raden Janaka kok ketinggal sluntrut. Apa? Sluntrut jleklutrut. Sluntrut jleklut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Godho Githik Kula wonten dawuh. aku njaluk tulung tok tulungi ora kira-kira. Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Ngastina. Jenenge Bagong. Ora penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten nonton, mboten nonton. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Ngastina niku wonten maling to? Iya pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Lah Durna sing maju. Rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja cuntak. Ngono iki mangan kaki lho. Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijigo kapan pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake yen to Taman Kadilengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbeke Sinuwun Prabu Pandhudewayana. Tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane pekewo dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku, tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih
Niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Lah tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Kowe lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Mbah tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak cerita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong. Mbah tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe apa ya bener sing tak rasake iki Bagong. Nek ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Mbah tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong, karo kowe Panakawan. Ngapusi asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya, ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula niku mboten mungkin, mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Ya tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora usah sulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora usah nganggo pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Oh, ya anu sapa? Yayi Dewi
Banowati kula wonten maring adawuh Kamas modal teng cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya Lho. Lah tobat kan jujug lho. Ana kongkos ra bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Topan lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kamas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nyiparatipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Rikat lambang rata tanpantara Prating sukuning argeram kang tumingal boten mantura dangu praptaning nalindring mantura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadileng kaget njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares Lara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panus maning jajalan akskertaning baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban ing matur Sang Hyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu. Kok Prabu, kula tekan bekti kula konjo. Yo. Kula tambi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tine penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten tali waring saderengipun parenga kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yai Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten embane kematur dhateng sampun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget.
Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, Estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa mboten tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, lho kok suta kemawon kula samenika sampun mboten tresna lan Sinten Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Ternyatipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentro saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong, kepeksa kula ing mbetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon ingkang badhe gendhak sikil kaliyan Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabihe. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara ing Astina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marang nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Astina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati, padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu ta Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Lah tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun Adus sisan. inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa Sing tak wedeni amamu. kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, Ah pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blonjo Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pe. Ora tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. wah dapure. Dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecekno Baladewa. Ah sayang nek dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun, kowe wani karo aku.
Nun sewu nek pisan niku lek peksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Nek kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba eman-eman ayune kaya ngono etokke jaba terus meng apa padha wae meng padake wah palus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa ora minggat gegulung dening aku Baladewa Kelapa kepranggul mungking ngayuda kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong dasar para nyata Kartomarma iya lho ora basa karo aku lho calon adi kowe lho adi piye adi IP piye IP-mu pira hah 3,5 nyandak ora iki malah aku bingung ngomongan karo kowe bingung aku nek omong dhewe bingung kok arep ngopo kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa nyekel Bagong kowe aku penjahat kok aku pesakitan wae piye kok arep dicekel salahku nggo napa luputku nggo napa kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati sing ngomong tresna ora aku sik ning Bakyumu Banowati ngomong tresna karo aku kowe kok nampa kowe rasa selak kowe aja munafik upama kowe tak takoni saiki nek Banowati omong tresna karo kowe nolak nolak muni yo kowe nolak ya muluse kaya ngono ya tak tolak hah gene ra iso wangsulan normal mo Karto aku menungso normal aku ndek akal budi nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh aku wis duwe bojo telek kamanungsan wae sing diitung aja sok suci oh macem-macem ayo muni ya mula tak labuhi tenan wis tak niate pokoke wis ben apa-apa supaya entuk Banowati kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu monggo mau tak senggol iki tok singgol napa apa kowe perlu ngerti tak kandhanono kowe mung kepengin pecah sirahmu pecah genti sirahmu
edan. Syukur kepleset. Wah. Upuh godhong siramu. Tibakno, Hai, hai. Waduh. Gilane pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cudha manek, ora nglakon tinjo ngakret aja dutan Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh to aku. Isan aku manus maning jajaranan pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Oh, pancen setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e? Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dik Pate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandheg niku pas teng riku niku.
terus dibiak-biak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora tepate. Kelingan zaman semono. Zaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajari. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, Ratu Seminggah. Kon biasa landan Wadyabala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling Lurah Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup saobor. Ndadosaken gagating driya Lurah Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding Lurah Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Gleng-gleng jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amo Srawata jamrate manyeng panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju ning arep Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhek. Kowe dudu Baladewa. Baladewa.
ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karon sih karo Dewi Erawati. Wah setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Natamandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Natamandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Natamandura. Kowe ngilani dadane Natamandura Prabu Baladewa. Ati kowe ada bedek cedak kowe. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati ta mati dhisik. Wah, setan alas. Gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos sing galih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mraprasa badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Iki saestu. Lihatlah. Batobat Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh Batobat. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat gumun ke tak jiut Radarono. Batobat mau mengko. Tenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan. Engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Batobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya. Inggih ngertos. Batobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Batobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu.
mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Toba. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh. Busa uyun
sewu kencar-kencar nganti kaya wanci ratri tran prabeda kaya wanci rina Purayaga negari Ngamarta ya ing Indraprastha jabak nganti kaya Tarulata ingkang tuwuh ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa mbegamber mlabar Yaya Samudra datan Motebi wis kepareng lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa satria ing Jodipati ya ing nunggul pawana Raden Harya Werkudara jumeneng angger gancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwatut ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih wragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadiwa ya Raden Pintek Kangsen parandene katingal tidhem jinem kanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning Sangkata katingal rengu pasuryaning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadi persasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling Sang Nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan dewaning sun Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidine lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Ndrawati asung pambaginipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaning pun Kakang kunjung sapaduka Yai Prabu kula pundi Cundaka Panglingga Murda
Amawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Krishna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula tundhingga jimat paripin dayanun ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat nggih. Kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka semanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten Garing Amarta. Mengko raos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari ing Amarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raosing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta. Nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang ruga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani. Menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeking para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dhederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayah tur jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasemut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darmakusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tentopun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ing sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara mangus wiyaya ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalatkum dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripurna mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajar kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa.
bala Pandhawa miyuk gumulung mangungsi ring sata Kurawa Kambahung Kesra katiti merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagyat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring dawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring dawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kalawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna? Aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang. Ngantipun Kakang disuraki dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalam Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong Siadi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Ngastina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasih kecalu lenggah ingkang langkung prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip jiwanane kadang kula pun Janaka. Ayamono. Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sanghyang Baruna. Oh, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Iya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra merga saka daya ulun. Apa to sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong. Nun. Kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. Nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko
kita kudu bisa mbabar sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Sanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Konandara Janaka mesti kula dipateni. Mula balimu ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandani wujud menapa Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula. Iya. Ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Lho nggih. Kula nderek paduka Bu Ulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling Undang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Bagong. Wonten Jawa. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi enom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, Kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Gitik. Wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken dawuh. Ulun paringi budhal ning daratan. Lho nggih, ngestakaken dawuh Bu. Piye? ora ngira babar pisan to banget ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat to. Piye temonjot. Tobat to. Pokoke tetep
Kowe dadi tetimbang aku Banowati, ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih Lurah Bagong. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa wantun semandhi kaliyan Lurah Bagong. Iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Iya, ya piye meneh Karang? Mbuh iki. Iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun. Apa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe? Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ning Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak uyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadileng-leng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku pasan aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresna karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tekatone wis ora ana. Dengar. Arep omeng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong, Nun. ayo kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kali Banowati. Tak pecah ndasmu, Mang pecah nek iso. Mejanani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu Mong tibake. Mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor. Omonganmu sak penake dhewe pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mboten malah pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserok banter banget cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Wae sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas manang-manang tak putung. Inggih. Kaya wis kaya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe.
elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak. Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wela dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng kepareng paduka golek jago wonten pundi asta malaku? Ana pendhita Janaka kasinggihan. Kok le nyadik men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula Begawan Gada Githik. Gada Githik. Nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Banjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik Wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jeleklutrut. Sluntrut jeleklut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Githik Kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira? Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Wala penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten wonten, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Astina niku wonten maling to? Iya pancen ngono. Wah, keparat ku karepe kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu mbok kula dipun maringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna.
nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresno Kang Mas tresno. Piye to kowe ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi? Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Siti ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane apa padha karo aku padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doya-oya karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kancane. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna. Wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane Ki Lurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lakonmu? Estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha niki ngestaken dawuh sinuwun. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun? Kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa mung arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wes cilaka. Dara Begawan Godho Gitik.
Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godhog Githik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng Taman Purmodar. Kula diwangsuli kaya wingi ndara. Bali yo karepmu ora yo karepmu. Duh, kula niku mengke bengi sih pentas. Nek ramale Bagong sing ngancani Petruk, kali gareng sapa? Wah, iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Nemban cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Dapure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyaline aku gak. Bathuke Panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malik kaya wingi-wingi. heeh. Bagong sing nang Taman Negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Kong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendra Prasta. Weh, Jandra drane. endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Kong.